nyusoni bayi 2 tahun. Walaupun sing bayi lanang mandan dableg. Tekan 40 tahun urung gelem disapih. Patang mulane nang Jatibarang anak kasus bayi mendembako. Kiu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nggih. Sing ikhlas nggih. Al ikhlasu ruhul ibadah. Ikhlas niku ruhing ibadah. Kabeh muspratan baguna nek ora dilakoni karo Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma ya rabbal. Amma ba'da hadratal muhtaram al mukarram baralim ulama barokiai alladzina hum warasatul anbiya. Ingkang tansah kula hormati, yang saya ta'zimi, yang saya hormati wonten ing Karanglok Jatibarang Kabupaten Brep. Ingkang tansah kula hormati para kiai, para alim, guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam mushola wonten ing Karanglok ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar Ranting Karanglok, Dewan Suryah Tanfidyah, Ibu Muslimat Fatayat, GP Ansor Banser, rekan-rekan Lita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, serta yang saya hormati sang janing para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur yang saya hormati, serta yang saya hormati keluarga besar saking Forkompinca Jatibarang, Bapak Camat ingkang mewakili, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek ingkang tansah kula hormati, serta yang saya hormati Bapak Kepala Desa Pak Rudi Hartono. Pak Sindan Hartono niku wong sing paling sugih se-Indonesia. Hartono Mall nggih ngertos. Yes, mugi-mugi ketularan bejane Hartono Mall mriku. Allahumma. Pak Rudi Hartono dalah sedaya perangkatipun, pamong parjanipun Pak Rudi Hartono dalah Pak RW RT sedaya perangkat, semua perangkat, KP perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Yang saya hormati Bapak Untung Henduyarto, sarjana teknik, kalian Ibu Sri Tuti Handayani. Yang saya hormati, yang saya banggakan adik kulo, adik Muhammad Fairuz Dwi Izdihar Izaz. Semoga jadi anak yang soleh, anak yang alim, anak yang manfaat, membawa maslahat, selamat dunia akhirat, menjadi kebanggaan orang tua, desa, lan negara, lan agama. Allahumma, Allahumma. Lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat rahimahumullah. Allahumma
Monggo sareng-sareng kula dherekaken manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunya tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma acarane apa Bu? Acarane pengajian dan doa ruwatan. Kenapa diarani donga ruwatan? Kenapa ya? Mergane de virus de izaz nggih. De izaz kelebu bocah ruwatan. Cara ilmu Jawa ana tembung ruwatan sing diberikan kepada beberapa anak-anak. Contoh, angger ibu duwe anak, anake siji toktil langka tunggale, nek sing lahir adalah anak lanang siji toktil langka toktil langka tunggale iku arane bocah ontang anting. Paham ya Bu ya? Lah nek anak wadon siji toktul, nek lanang til wadon apa ora kebalik? Anak lanang toktil, anak wadon toktul. Angger sing lahir anak wadon siji toktil langka tunggale jenenge bocah unting-unting. Eling-eling. Angger mbarep lanang siji ontang anting kae bocah ontang anting. Angger anak wadon toktul langka tunggale arane bocah unting-unting. Wonten teng mriki nggih. Contone Mas Izaz. Sing nomor 3 Mas Ulin nggih. Anake nyong siji tapi kudune 3. Maksudnya pimen kayak ke Mas, kudune 3 tapi anake nyong siji. Maksudnya nyong duwe anak nang wetengan mati gugur. Terus nomor loro urip, nomor 3 mati. Kiye cara jenengan mlebune ontang anting apa unting-unting? Ondingen. Jenenge bocah mogal magil mergane ora duwe kakang ora duwe adik. Kuwe ya kudu diruwat. Sing nomor 4 Mas Udin nggih, anake inyong loro. Anake inyong loro ya. Posisine pimen? Mbarepe lanang, adine wadon. Lanang, wadon. Anak ya Bu ya. Mbarepe lanang adine wadon jenenge bocah Kedana Kedini. Mbarepe wadon adine lanang diwalik Kedini Kedana. Mas anake nyong loro lanang kabeh jenenge bocah uger lawang. Anake nyong loro wadon kabeh udu kedini tapi nganggone bocah kembang sepasang ya Bu ya. Ganger anak pira? Loro. Wis ya, paham anak loro. Mas Udin nggih. Anake nyong 3 oke temen lah. Anake nyong 3 posisine pimen? Barepe wadon, adine wadon, ragile lanang. Wonten Ibu ya? Wadon lanang. Eling-eling jenenge bocah
Telaga Muncar. Telaga Muncar. Kuwi nek wadon lanang. Diwalik lanang barepe lan tengahe lan ragile jenenge bocah Sumur Bandung. Apa Bu? Sumur Bandung. Ibune protes, nang apa ora Sumur Jatibarang sih? Adoh temen Bandung. Barepe wadon adine lanang ragile lanang wadon lanang kuwe arane Sumur Gemuling. Lah nek barepe lanang adine wadon ragile wadon lanang wadon kuwe jenenge bocah Pancuran Emas. Apa Bu? Anak pira? Halo. Anak pira maning? Sing ora anak hitungane nek anak konda. Anak konda. Anak papat lanang kabeh saramba, anak papat wadon kabeh sarimpi. Ning ora mlebu ruwatan. Termasuk anak 5 lanang kabeh jenenge bocah Pendawa, anak 5 wadon kabeh jenenge Pendiwi. Ana singarani Pendawi, ana singarani Pancagati. Tapi Dek Fairuz, Dek Izaz niki Pak Untung, kaya asmane Untung temenanan. Diparingi anak setelah sekian lama berjuang kepengen punya anak, delala Allah ngersakaken lahir lanang ganteng bagus kayak Nyong. Ya lanang bagus kayak Inyong niki Dek Izaz niki terus saya hajatipun siji konjuk syukur ngarsa dalam Allah setelah berjuang berapa kali gugur berapa kali gagal dereng dibari Induria sak menika Allah ngersaken saking kersane Gusti Allah Bapak Untung Ibu Sri Ibu Bidan nggih. Nah, Ibu perawat niki ngersaken Allah ngersaken menika Dek Izaz sampun wujudipun Duria anak ingkang ganteng gagah bagus sehat walafiat niki mugi-mugi dadi pralambang kesainan dumateng keluarga Pak Untung dan masyarakat Karanglo Jatibarang. Allahumma diruwat kri nggih Bu nggih. Kula ngruwat dereng saged. Cuma tak tidoki carane. Pak Untung napa mangken dalu napa nginjang niki mumpung kula lagi buka keruwatan. Pak Untung nopo mangken dalu niku kula ndonga nggih ndonga tak dongakna nggih. Cuma diseranani mangken dalu gawe acara selamatan utawa ngenjang. Gawe acara selamatan. Nek dereng nggih nglampahi nek sampun nggih pun. Nek dereng gawe acara selamatan gawe ingkung. Ngerti ingkung? Ayam dimasak wutuh. Cara kene apa? Panggangan. Ya wis, terserah. Undang kancane, undang tanggane, undang batire nglakoni sedekah. Mengamalkan kalimat al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Ora nana sejarahe wong seneng sedekah dadi melarat ora nana. Tapi wong medhit, wong pel, wong betik, wong ba kuwe dadi mlarate malah pirang cuma kita sok salah kaprah. Apa ya kita sok salah kaprah angger diomong pelit nang tanggane Rika lah pelit banget dadi wong yu jawabane Rika apalah pelit ora sugih-sugih jare pelit ora sugih malah wong pelit kon sugih ora nana dalane wong pelit dadi mlarate wong medhit dadi mlarate malah akeh critane contone jenenge Korun mati mengenaskan gara-gara mengamalkan medhit
medit, mengamalkan pelit. As-sakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Al-bakhil qaribun minan nar, ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah. Wong sing dermawan kaya Pak Untung, kaya Ibu Sri, kaya masyarakat Karang lo. Wong sing dermawan qaribun minallah, perkara Allah, qaribun minal jannah, perkara swarga, ba'idun minan nar, atau kang geni neraka. Tapi al bakhil, wong bakhil, medit, pelit, betitil, pahit, kutil. Qaribun minanar, perkara neraka atau kang suwarga. Naudzubillahi min. Ora nana ceritane wong medit sugih, ora nana kita sing salah kaprah. Angger omong mereka lah pelit banget, dadi wong pelit banget pol-polan pelite. Jawabane pelit ora sugih, sugih malah wong pelit kon sugih angel dalane. Tapi wong seneng sedekah, saking sugih kepengin melarat malah ora melarat. Contone Abdurrahman bin Auf, sahabate Kanjeng Nabi, saking wedine kakean bandam bong besok matine mangke hisabe kesuwen karo pangeran. Ya Allah, kula kepriwe kaya giye bandane akeh, mengko batirku pada mlebu manjing swarga nyung dewek sing urung. Ya Allah, kula kepengin bandane kula dilong sedekah diwena, tapi nyatane malah tambah matumpuk-tumpuk bandane Abdurrahman bin Auf. Mula ora nana sejarahe wong melarat gara-gara sedekah, tapi wong medhit dadi melarate, dadi remuke malah pirang. Mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya mental pemberi, kaya mentale seorang ibu. Kasih ibu. Ayo anak-anak. Sepanjang masa hanya tak harap bagai sang surya. Baleni kasih kepada beta tak sepanjang hanya terus bagai apa? Jadi bocah-bocah ya jadi ngerti lagu-lagu bocah aja karepe lagune Rasa Bali, lagune nemen bae, lagune Om Telolet ya lagune ya bocah-bocah ya patute bocah. Allahumma ora nana sejarahe wong medhit dadi sugih, tapi kaya Abdurrahman bin Auf saking senenge sedekah angel kon melarat bandane barokah. Allahumma Pak Untung, anak jenengan termasuk anak spesial, soalnya kayak nyongnya kepriwe, termasuk bayi prematur. Kalau di Izaz 7 bulan 10 hari, lane kulo 6 bulan 7 bulan kurang berapa hari. Lane de Izaz katanya Bu Sri niku 7 bulan lebih 10 hari. Bayi 7 bulan ya bayi wis akas nggih Bu nggih. Cara ilmu Jawa bayi 7 bulan bayi ne tua mengko 6 bulan pira 8 bulan. Oke, nek ora apal ya patut nyong kan urung tau meteng Bu. Bayi 7 bulan jere bayi wis tua, mengko 8 bulan ngenomi maneh. Ya Bu ya? Iya Bu ya.
monggo 9 bulan tua, 10 bulan enom, 11 bulan tua, 12 bulan enom. Engko gari ngenteni pembukaan, ngenteni bayi babar, pembukaan 1, 2, 3 tekan 20 ya Bu ya. Beda sih? Apa 10 dok? Ya, mbok. Ya. Pak untung mangke nopo nginjang terserah, ono rezeki terserah. Undang tangga teparo, kemudian acara selamatan, gelar tumpeng Pak Antung. Gelar tumpeng, mangke tingriku wonten diparingi nggih serana niki nggih serana. Nggih serana mangke diparingi kembang, kungkuman kembang telon napa-napa terserah. Kenapa kembang pitu, napa kembang setaman, apa kembang, penting aja kembang gula. Manis ya. Niku mangke kembang niku ditongani diwacakna siji. Kita eling-eling mumpung lagi kebuka. Siji kulhu ping 11, loro falak ping 11, An-Nas ping 11, ayat kursi ping 3. Niku sing dibaca kulhune ping 11, al-falak ping 11, An-Nas ping 11, ayat kursi ping 3. Niku mangke didongani nggih serana toya banyu kungkuman kembang nggih mandi bocah. Nggih. Di awal dikatakan Mbah niki 3 bulan nyun dumateng Allah, acarane apa? Ruwatan bocah, ruwatan kue artine ben ruwete ilang. Ilang ruwete, ilang sebel puyenge, mingkari warase merga cara ilmu Jawa bocah ruwatan dadi panganing Bathara Kala. Iki mangke kula tak dongani nggih, tapi ngenjang badhe gelar monggo mboten napa-napa. Niki mung saran saking kula, damel acara mangke tangga teparokon pada kepungan, pada selamatan, pada dahar babarengan niku sing diwaca lantaran mangke didongane niku kembange wis ana sodakoane, wis ana seranane, ana japa, ana serana, ana tapa. Tapane wong diwacakna kulhu al-falak Anas masing-masing ping 11 ditambahi ayat kursi ping 3. Mangke nggo mandi dei izas niku disuwunaken karo Allah ben ilang sebel puyenge, mingkari seger warase. Allahumma ya robbal. Dadi ngerti nggih Bu nggih? Dadi ngerti. Muga-muga dadi berkah. Allahumma. Monggo kita buka dengan bacaan sholawat saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Ummi Sa'adah Meranggen bin masyarakat karang lo kesasaban barokai Allah safangate Kanjeng Nabi lan karomai wali-waline pangeran. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sarana Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.
Siti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya tugas nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wajib percaya pangeran siji picitana kang nyekutone Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wajib percaya pangeran siji picitana kang nyekutone Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Terakhir Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah mencetak anak soleh solihah tidak serta merta nalikane wis gagah gede dhuwur meger-meger, tapi nalikane nang jero wetenge ibu sudah ada sing jenenge pendidikan prenatal, prematur, prenatal sebelum kelahiran, umur 4 bulan
bayi sudah mulai mendengarkan. Mulane calon-calon istri, calon-calon ibu, dieling-eling, wong meteng kuwe ora gampang, wong hamil kuwe ora gampang, ora kaya metenge kucing, ora kaya ngendroge babon. Engkuk rambung giri. Ora gampang, Mbak. Wong meteng kuwe ora gampang. Cara ilmu Jawa wong meteng pantangane ilarane pirang-pirang. Deling-eling ngomong lagi arep ngomong tak omongi. Mula apa nek wong lanang kira-kira mandan bandel ditantang bae ditantang, Mas. Sampean ngrasakna nyung dadi wong wadon meteng ngene, Mbak. Meteng, Mbak. Lah carane kepriwe? Wetengmu disukeni kelapa. Maring pasar di gawa, maring turu di gawa, maring endi di gawa. Wong meteng ora gampang. Ilarane pirang-pirang, baik ilaran perilaku utawa ilaran panganan. Wong wadon, ibu-ibu, mbak-mbak, calon-calon istri, besok jenengan ngrasakna meteng. Sing nomor siji, nomor pira? Siji. Ki mumpung akeh mbak-mbak perawan-perawan nyong arep ngomong. Sing nini rusak krungu. Mbak-mbak perawan-perawan nyong pan ngomong karo sampean pada. Wong wadon niki nomor siji. Wong wadon nik urung bojo, pantangan cara ilmu Jawa ngerok alise dhewe. Pada kerasa dikerok alis. Iya. Yusop sampean. Yusop artis ya. Iya pimen sampean pimen. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong wadon tumrape ilmu Jawa kuwe pantangan. Wong wadon nek urung bojo ngerok alise dewek, dikerok alise, digambar kaya klabang ngene set. Kuwe wong wadon kenang apa? Mengko kuwe ora usah dikerok, mengko nek kowe mengko bojo bakal dikerok nang tukang rias. Mengko kuwe pada bae ngilangi sebel puyeng. Kuwe ngerok nalikane ngarepi bojo ngilangi sebel puyeng. Tapi wis kadung Mas Ulin ya wis kadung ya wis sing wis ya wis. Sing iki bae lah sing wis ya wis. Ya, sing nomor loro, aturan nomor 2. Besok nek sampeyan meteng hamil, meteng kaya kucing ya Bu ya. Hamil garbini ngandek ngandut ngilari nek bisa aja seneng keluyuran wengi-wengi. Ki malah sengaja pengantin anyar malah sengaja, Mas, apa dek nyula kepengin mangan bakso sing ana pentrole. Tukune ngendi dek? Tukune ya nang alun-alun ayu bareng karo nyong. Neng karep tuku sing lanang bae. Sing wadon nanteng lentis jagong manis, duduk manis nang omah. Mergane di malam hari sing arane jim setan brikayangan ilu-ilu banaspati baju barat saso saksi wewe gombe gendruwo kunti tuyul ini trowok kaki trowok kue pirang-pirang. Cara ilmu Jawa sarap
Sukerta ya miki kena ngapa ana ruwatan ngilangi sarap sawan alangan penyakit memala rubeda petara kala kuwe nang wengi-wengi pirang-pirang panggo nane nang dalan-dalan pirang-pirang panggo nane mulane nduk wong wadon aja sembarangan nek cara ilmu zaman guna wong nek lagi meteng ilarane baik makanan dan perilaku wong wadon ora kena rewang-rewang sing urusane karo njiret menjiret nalikane lagi hamil. Ya. Karena itu adalah doa. Doa itu ada 3. Eling-eling. Siji doa yang dilafalkan omong sa omong. Ud'uni astajib lakum dungo diijabah. Ad-du'a silahul mu'min. Doa adalah senjata wong sing beriman langka barang landep. Nang jati barang sing paling landep bukan perkara peso, bukan perkara keris. Sing paling landep adalah doa mulut sendiri omong sa omong gini nggih. Tajamnya pedang kena tangan ake betadine, tajamnya pisau kena tangan ake tambane, tajamnya pisau kena tangan ake rumah sakit, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari, kan begitu besti. Darani apa sih? Lunggi omong mulane langka barang landep sing ngungkuli omong luwih mending ditempiling rong dina mari daripada dionek nek nak mending dijejek telung dina mari tapi nek diomong tekan mati kaya ora ilang nggih Bu nggih. Tajamnya omongan baik omongan adalah doa. Omongan adalah doa. Satu doa yang dilafalkan. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika, atau sholawat munziat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina coro santri sugian sholatan tunajjina biha min jamil ahwali wal ahfad wa taqdilan nabiya min jamil Allahumma. Itu doa yang dilafalkan. Nomor 2 doa yang ditafaulkan atau diwujudkan dengan benda. Ibu Sri bertanya, Mas Ulin, nggih, mau jenengan ngajari kula sing diwaca kulhu falak anas karo ayat kursi nang kono anasrana nek kembang telon atau kembang apalah tapi apike kembang telon dikum nang baskom niku sih maksudnya napa? Niki doa wujudnya serana top jopo doa serana usaha tapane tirakat priyatine. Contoh, anak kembang telon, berarti kembang telon di sini apa Bu? Mawar kenanga kantil. Mawar kenanga kantil. Ki maknane apa? Mawar uripe nang karang lo uripe mawarna-warna apa bae anak sing lemu, sing kering, sing ayu, sing manis, sing semok, sing anak sing pesek seora apa-apa. Pesek adalah mancung yang tertunda. Mawar nomor loro kenanga mana nang karang lo uripe ya kaya kenanga kenang ini hidup terserah kita kaya kena kaya kiara masalah nang gene ngaji nang kana nyolong pitik monggo terserah. Apa maksudin marahi? Udah marah-marahi, nyong ora marah-marahi elak ora. Maksudnya terserah sampean. Ngelakoni apik ya urusane sampean, ngelakoni elek ya urusane sampean. Kabeh ana pertanggungjawabane masing-masing. Sing penting ayu pada kembange kembang kantil kumandil pikiran karo ati teng ngarsa dalem Gusti. Kumandil ati lan pikiran ngraso ing badan kabeh jerawangan mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjing minangka dalan
lan manji. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ana japane doa, ana seranane wujude usaha, nomor 3 ana tapane. Ya kaya wong kepengin pan mangkat kaji. Mas Ule nyong pengen mangkat kaji carane priwe? Telu. Apa telu kuwe? Japa sarana tapa. Japane kepriwe? Ya ndonga wong kudu pada gelem ndonga. Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji. Kuwe ndonga. Allahumma donga. Sing nomor 2 serana ini primen daftar. Duite ake orang daftar ya ora mangkat. Sing nomor 3 japa serana tapa tirakate anak. Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Wong duwe karep ya kudu gelem priyatin. Anane mulia merga gelem rekasa, anane hebat merga gelem tirakat, anane gede merga sekang cilik, anane kumpul mergane geming ati. Jenengan kumpul nabung sedina 20.000, sedina 20 ya 2.000 koyong ya pengen mandan anu lah, ya pengen mandan anu lah. 20, 10, 20, 10, 10 engko genep 30 tahun terus dikenang go mangkat kaji. Artinya ada yang kita pengorbankan jerbasuki mawa beya. Kepengin apa ya kudu sarana pangorbanan. Itu yang dikatakan wong duwe kepenginan ya kudu gelem menderita. Enak-enak nggo tuku bakso, nggo tuku seblak, nggo tuku sempol, nggo tuku pentol sing ana baksone niki ae niki. Iya, malah ditabung nggo sangu mangkat kaji. Tegese ana priyatine, ana tira kate japa serana tapa. Nomor 2 doa yang dilambangkan. Nomor 3 doa yang dilaksanakan. Contoh ngerok alis itu doa. Keluyuran wengi-wengi wong wadon itu doa rada elek. Terus lagi meteng, maksudnya lagi meteng. Kemudian nih sing kadang-kadang kita harus perhatikan. Kulon ningali HP nang kono ana apa ya kayak TikTok TikTok, terus nang kono ana wong lanang kue memberi nasihat, memberi kata-kata hari ini bolo, kata-kata hari ini, tapi itu adalah seorang yang lagi nggali kubur, lagi ngeduk jugangan, lagi gawe kuburan, lagi gawe liang lahat, dikeduk wis karo memberikan kata-kata. Ternyata ujungnya malah dipraktekna turu nanggon mayite. Turu nanggon mayite, dieling-eling. Mumpung ana sing ngomong tak omongi. Aja maning wong urip njajal nyoba tempate si mayit sekalipun ngukur. Ke mayite ukurannya sepira jane pira meter mayite. Ana sing ngomong ukurannya pada pedure karo nyong. Akhirnya mlebu maring jero kae kuburan turu sepira meneh iki. Kuwe wong Jawa aja maning. Kuwe pada bae ndonga elek walaupun tidak secara langsung. Kuwe ndonga elek. Ya nyong ngerti lagi memberi nasihat niku, jangan jadi orang yang sombong. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati. Kabeh mati. Lagi memberi nasihat iya, tapi yang saya kurang setuju adalah karo turun nang tempate si mayit turun aja sombong dadi wong. Kula cocok kata-katane, cocok nasihate iya, tapi tidak cocok dengan perbuatan niku. Tegese napa? Jajal. Wong aja gampang jajal mbok dijajal. Wong aja gampang nyoba mbok dicoba. Mulane kadang-kadang ana wong ngomong ki Mas dilakoni, yang esuk jajal. Aja gampang ngomong esuk jajal, ngesuk dijajal temenan. Terus pripun jawabane? Tak lakoni bismillah. Aja digampang ngomong jad, aja gampang ngomong jad, mbok hasile dijad. Nggih nggih. Lah maksudnya kayak niku. 1 doa yang dilafalkan, nomor 2 doa yang tafaulkan, diwujudkan dengan benda. Misalnya kayak pengantin cara Jawa kan balang-balangan apa isop?
Cara kena rontong, balang-balangan rontong, balang-balangan suruh. Suruh kue maknane apa? Suruh sedap bolak-balik beda rupane, tapi dicokot gini git pada rasane. Maksudnya antarane mertua karo mantu ora kena bedak-bedakna. Tume mertua udu wong tuane dewek, tume mantu udu anake dewek. Ora mertua ya wong tuane dewek, mantu ya anake dewek. Karena balang-balangan suruh pada tersenane ya pada seneng karo anake ya kudu seneng karo wong tu, seneng karo anake ya kudu seneng karo keluar. Allahumma jenenge benikah NIK anuku ya anumu, anumu ya anuku. Ya mbuanu apa sing nomor nuku numu nuku. Sing nomor loro apa yuk? Ibuku ya ibumu ya ibumu ya ibuku. Nomor telu katokku ya apa? Karepku ya karepmu, karepmu ya karepku. Sing nomor papat NIK anakku ya anakmu, anakmu ya anakku. Sing nomor wira apa yuk? Hasilku ya hasilmu, hasilmu ya kuwi nek mbiyen, nek saiki hasilmu ya hasilku, hasilku ya hasilku. Iya pancen iza nggih ibu nggih niki doa Mas Istihar Izas wong nasibe pada be karo nyong pre matur luar biasa niki paribasan Bu Sri digenteni karo gunung emas loro ora gelem. Si milih bocah anak sing soleh sing pinter mergane sing bisa nyelametaken Bu Sri, nyelametaken Pak Untung benjang nalikane teng alam barzah niki dadi lantaran anak sing soleh waladin solihin yad'ula. Mulane wong pada bojo duwe anak ben duwe investasi akhirat, wujude tinggalan nang alam dunya. Anak sing soleh sing pinter bener, anak mati ni wong tua benjang, anak-anak pada gelem dongak-dongakna wong tua. Kanthi dasare Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Allahumma sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala Muhammad. Pemanasan. Iya. Khairul bariyah nadhara ilayya ba'da illa kana sal'atiya khairul bariyah nadhara ilayya Adiyah إلي ما إلا
إلي Salamun alaikum ya Rabbi
عشائي ودعي الفتى العالمين الله الله cukurukuk bukan bulan matahari kau jadikan saksi cinta hanya Allah sang maha cinta bukan harta iman dan takwamu sayang mencintaimu aku cintai aku karena Allah sayangi aku karena Allah kasih aku karena Allah cintai aku karena Allah sayangi aku karena Allah kasihi aku karena Allah miliki aku karena Allahumma shalli ala Muhammad besok wis dadi bocah nang wetenge ibu umur 4 wulan asline umure 120 dina 40 dina pertama wujude banyu suci 40 dina kapindho wujude getih blondo 40 dina kaping 3 wujude daging blondo segumpal daging 40 genep 120 dina kepenake ya 4 wulan wong pada 120 dina bedane wulanane 30 4 bulan umur 4 bulan selamatan ngundang Mas Ulin kadono ya yu ya kadono ya ora apa-apa sing ting mangan-mangan iki wae mangan panganane barokah sing diwaca 7 surat sing pira angger guru kula maringi pengajaran 7 surat kuwi apa bae dieling-eling nek perlu ditulis ben besok ora takon-takon maning siji surah Yusuf berarti Yusuf sing nabi terkenal paling gandreng jare ben mengko anake nek lanang ketularan gandrenge nabi ciri-ciri Nabi Yusuf nyatane bocah piyayine kakung lanang gandreng putih mbangir rada gondrong apana Nabi Ulin lah Nabi Yusuf alaihis Amar loro masulin 1 surah Yusuf 2 Mar nomor 3 Yunus nomor 4 Al-Baqarah nomor 5 nih surah Yasin nomor piramid nomor 6 Al-Mulk apa bu? Baleni siji surat loro surat telu Yunus papate Al-Baq nomor 5 nih surat
Yasin nomor 6 surat dipungkasi karo al-waqiah. Nggih. Ibu nggih. Walaupun mungkin jenengan ada perbedaan, tapi niki sing kula mundut wejangan saking para kiai. Tapi tetap sing diwaca adalah Al-Qur'an. Aja malah surat cinta. Sing diwaca Al-Qur'an. Ben mengko bayin kesasaban barokah Al-Qur'an. Allahumma diwacakna ngundang bocah-bocah pen ngaji, syukur-syukur anak yatim tang pondok kon pada ngaji, mangke bocah Bang Bali diparingi roti bar kowe disa ngoni bocah-bocah niku lare-lare yatim napa-napa niku nggih. Nomor berikutnya adalah 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan acarane mitoni berarti 7 bulanan bayi mulai akas, 8 bulan, 9 bulan 10 dina lahir bayine langsung kuping tengen aja gamam-gamam, kuping tengen adan, kuping kiwa iqomah aja kelalen mbok takbiran. Soalnya anak bocah sapet cilik ora gelem adan nang masjid nang musola, begitu mung jare-jare kaya ngapa adan bareng bojo duwe anak kon ngadani bayi ini bukannya kon adan malah takbiran. Hati sampean. Kuping tengen adan, kuping kiwa. Apa mung kowe matok Mazulin? Mboten. Bayine digendong karo diwacak dadane dielus-elus karo diwacak surah Alam Nasrah. Napa Bu? Alam nasrah laka sod wa wada'na 'anka wisraka alladzi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dzikr fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma amin. Niku sing diwaca. Let pitung dinane. Nah, let pitung dinane bocah kuwe acarane adalah ayu hasina ismahu, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Ana rezeki syukur-syukur akikoh. Akikoh primen Mazulin, anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus, anak lanang wedhus, anak wadon wedhus. Ibu-ibu bertanya Mazulin, lah nek misalnya nang 7 dinane nyungurung ana rezeki pimen, yang jenengi bocah bae slametan, bubur abang bubur putih. Lah mengko nek kakek kae pimen Mas? Kekae kapan pun boleh, apike 7 dinane laire. Nek ora kapan maning? Nek ora 14 dina kelairane. Nek ora 21 dina kelairane. Nek ora urusan deleng tanggalan. Kapanpun bol niku sedekawan lantaran akikah. Allahumma berikutnya setelah bocah dijenenge, nomor berikutnya adalah ayyuzawijahu ida adrok. Tugas wong tua maring bocah, kewajiban wong tua maring bocah, hak anak nomor 2 setelah diberi nama yang baik, nomor 2 adalah ayyuzawijahu ida adroka. Nikahaken bocah nek bocah wis nemu jodoh, kuwe tugas wong tua. Luwi-luwi anake anak wadon, anak kalimat wa tazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak perempuan, terutama bapak-bapak mergane anak wadon anake bapak sebagai wali nikah. Ngene nggih. Mulane nek anak wadon duwe bapak kereng, duwe bapak galak, aja dimaknani galak, aja dimaknani kejem, iku saking kepengin menjaga anak wadon dari codot-codot yang berkeliaran. Dari napa Mas? Dari codot dan garangan-garangan yang berkeliaran. Niku ning aja muni codot sarungan lho ya. Mulane
nek bapak-bapak masulin kula duwe anak wadon terus. Lah kula ya kepengin duwe mantu nggo mbok Mas nggih. Nyong ya kepengin duwe putu mbok Mas nggih. Niku jare Mbah Yai khalwani panjenengan ning ngendika dawuh sing diwaca nggo nirakati bocah ndang cepat ketemu jodoh. Sing diwaca adalah ya Latif ya Latif ya Latif. Napa Bu? Ya Latif ya Latif ya Latif diwaca cukup ping 10.000. Ping 10.000. Ora suwe sesuwe le do nonton Ikatan. Nggih. Nomor berikutnya Pak Untung Debusri maring De Izas adalah ayyu'allimahu alkitab ae Al-Qur'an. Mulang agama terutama Quran maring anak. Pak Untung ngendika, Mas Ulin, kan saya bukan kiai, kan saya bukan seorang ustadz, pripun? Maka tugas wong tua tetap mengamalkan tembung niki, minimal bocah diwarai suratul Fatihah. Ben ngapa? Ben wong tua duwe ganjaran jariah. Soalnya mengkode izas gede mukallaf mumayyiz akil balik. De izas kemudian terbebani berban syariat ngelakoni sholat 5 waktu mesti maca soalnya sembayang langkah Fatihah sholat ora sah ora nopo bat. Nah, karena termasuk rukun niki maca Fatihah. Mulane ana wong takon Mas Ulin, kula kan nembe mlebet Islam nggih. Tapi kula bisane mung suratul Fatihah, ora urung bisa suratan liyane apa ora apa-apa. Ora apa-apa. Sampeyan sembayang subuh, rakaat pertama Fatihah, ruku sujud, kemudian rakaat kedua Fatihah, ruku sujud, salate tetep sah. Sing penting ana Fatihah. Wonten suratan yang liyane hukume sun. Nah, nggih Bu nggih. Maka De Izas niku, De Izas mengko nglakoni sembahyang 5 wektu saben-saben dina sawengine sing wajib De Izas nglakoni maca Fatihah ping 17. Kok bisa? Wajib ping 17. Duhur Fatihah 4, ngasar Fatihah 4, maghrib 3, ngisa 4, subuh 2, totale 17 Fatihah wong 17 rakaat. Urung Fatihah liyane, sembayang liyane rawatib, sembayang qobliyah badiyah, sembayang duha, hajat, tahajud. Nggih mengko bocah ngirim Fatihah nggo wong tua ya Fatihah maning. Oh wong tua akeh ganjarane ngilmu sing manfaat. Senajan wong tua sedan nang alam barzah nang alam kubur tapi ganjaran mengalir. Mergane dua anak sing pinter, anak sing hebat kaya De Izas. Allahumma omong saomong dijaga. Jenengan kesuh marah-marah kayak ngapa karo anak, hindari ngomong kasar, gentak ngomong elek maring bocah. Kita bisa tahu ada anak umur 7 tahun namanya Abdurrahman. Sinten Bu? Abdurrahman putrane Pak Abdul Aziz. Abdurrahman niku anak kecil. Ayahnya adalah orang yang cinta dengan ulama, ibunya juga orang yang cinta dengan ulama. Kepengin anak-anak barokah cinta dengan ulama, anaknya menjadi seorang ulama. Akhirnya Abdul Aziz bapakipun Abdurrahman ngundang para kiai, ngundang para ulama supaya ra utang daleme ya kon dahar masak, kon dimasakan, kon dimasakna dahar makan enak dinikmati masakan niku diundang. Saking senengi karo ulama ngundang rumahnya bin barokah ditekani para kiai.
Akhirnya ibune Abdurrahman masak sedina sewengi, masak. Alah capek. Abdurrahman masuk rumah, masuk dapur, mundut pasir, masakan disiram pasir. Jenenge bebocah, mundut pasir, masakan disiram karo pasir, ya dadi masakane mubadir. Apakah Ibnu Abdurrahman marah-marah? Marah-marah mboten, Bu? Marah. Nek ora marah ya ora normal. Ya marah-marah. Montong-montong ya Yusuf, montong. Yusuf ya. Si Sop ya. Yusuf. Nggih marah-marah. Ibu Abdurrahman ya marah-marah. Tapi marah itu wajar, tapi marahi ibune Abdurrahman adalah marah-marah yang mengandung doa yang baik. Apa kalimatnya? Lah bocah kok pintere nemen, bocah kok bagusnya nemen. Lah anake sapa? Ngana minggat. Pertanyaan minggat. Rusak ngene minggat tangan minggat maring ngimami Masjidil Haram. Apa Bu? Ngimame digentak minggate digentak kon ngimami Masjidil. Namanya siapa? Abdurrahman. Oleh ibune digentak kon minggat kon ngimami Masjidil Haram. Selawe tahun peristiwa itu berlalu, terjadilah apa yang didoakan oleh ibune lantaran omong saomong. Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais, imam besar Masjidil Haram. Piyayine bagus, ganteng, gagah, jenggotan, ganteng, apalagi nganggo kaca tinggal kaca mripat, gantenge pol-polan. Ya kayak nyong lah. Tapi kan Syekh Abdurrahman iku piyayine lemu, piyayine napa gemuk gemoy. Nggih. Menawi ngimami walah ibune duwe HP dibuka YouTube Syekh Abdurrahman As-Sudais. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Syekh Abdurrahman As-Sudais dadi imam besar Masjidil Haram gara-gara omong saomong sumpah serapah seorang ibu kepada anake. Allahumma mulane nek nyesukana bocah bandel nakal ya diomong digentak tapi kata-kata yang apik. Bocah kok pinter teman anak siapa? Ngana minggat. Imam Masjid Istiqlal minggat. Ya, jadi imam besar Masjid Istiqlal kono Jakarta luar biasa. Syekh Abdurrahman As-Sudais, lajeng Syekh Bandar Balila. Syekh Bandar Balila niku menawi nyuara nada bayati, walah soranana lawane. Nada bayati luar biasa. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Nadanya bayati. Golet nada bayati. Halo. Duhai senangnya pengantin baru, sing kesel sing rewangi. Sing kesel sing siapa? Yusuf kesel. Aja kesel yuk.
Nggih nadanya bayati Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa ila dzikran liman yahsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. القلب متيم بقدمي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي القلب متيم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي hati habibi wala ta'duduni ba'adani haram wala ta'duduni ba'adani haram da'uni unadi habibi wala ta'duduni ba'adani haram wala ta'duduni ba'adani haram ta'allamtuka ya wa ruhi ya habab تعلمك يا روحي يا وكن عن سجوني دروس الغرام وكن عن سجوني دروس الغرام دعوني دعوني أنادي حبيبي ولا تعبدوني فعلي حرام ولا تعذروني فعلي حرام سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخادجة الرابة وتزورا في خادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى خادجة الكبرى وفاطمة الزهراء وفاطمة الزهراء البيت للعسل العبقى والورد تقوى وعدنا حسين يا رب لنا الخلقا فلا يحوينا سفر البيت على الحسن الأبقى والورد تقوى وعدنا حسين يا رب لنا الخلقا ضميره فلا يحوينا سفر. اللهم صل على محمد. Mengko disusoni bayine disusoni
Apa na wong wadon gelem nyusoni bocah akeh dume nembe bali kang kana duwite akeh demi menjaga awak ben tetap langsing aduhai adu asolole bocah dipasrahna maring sapi. Kalau memang karena penyakit atau memang karena apa mikir orang metu susunya siapa orang metu? Yusuf. Yusuf kan nyumbang lagunya. Lagunya apa yuk? Kucing Garong. Kata-kata hari ini yuk. Apa yuk? Kemringet. Oh, sumuk kemringet toh. Iya. Alah. Ya Allah, semoga-moga barokah Yusuf, kabehane barokah karang lo Allahumma. Ketika mengkonjenengan ora gelem nyusoni bayi, Quran memberikan rambu-rambu haula ini kamila ini nyusoni bayi 2 tahun. Walaupun sing bayi lanang mandan dablek tekan 40 tahun urung gelem disapi. Patang mulane nang Jati Barang anak kasus bayi mendembako. Ayo ya. Nggih. Lah, yuk, Mbak. Bocah aja langsung dipasrah nasapi. Nggo formula ora apa-apa. Kalau memang memungkinkan nyusoni bocah disusoni. Wong niku dawuh ekor. Tidak hanya air susu ibu saja, tapi ada kedekatan emosional dengan ibu. Kan nyusuni bocor mung disusuni tok ya Bu ya. Mung didol-dol tok ora. Tapi ada kedekatan secara kebatinan, secara emosional. Bocah didekap, digendong karo ditongak-tongakna bocah. Iki misale bayine. Bocah lho, sing pinter, sing bener, sing soleh, sing solihah bocah. Dikudang-kudang nang ibune. Cara wong tua mien, cara wong tua dulu niku ditembangi tak lelo. Ini cara guna sep menengo anakku cak bagus, anak lanang sih anakku izas sing bagus rupane yen nangis ndak ilang bagus ditongak nang busri tegadang dek bisa urip mulya dadi yo satria utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi yo pendekaring bangsa lho kowe wong jaman kuna angger saiki wis lagune modern korong gendong enggone lagune runtah. Halo, ya Allah. Ya Bu ya. Apa mau nadane apa Mas nemen ya misale lagi gendong bayi ditongani Quran diwaca kena sholawat diwaca nengku sangune bocah jenenge bocah kinanti kandheni agama lan ilmu Allahumma nggone dume-dume bocah-bocah modern mile nial duwe bayi lagune modern cekel bayine digendong ngomong jaluk piye tak turutane tak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endi.
pada apal. Diwacana Quran warohatu sir warohatu ruhi roja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam warohatu ruhi roja qurbikum azmi wa qasdi ilaikum dawam salatu minallah wa alfa ala al-mustafa Muhammad syarifil maqam penting ada kedekatan secara emosi ya nanti kutang-kutang ditongado nah Allahumma pun niki kula badhe ngruwat Dek Muhammad Virus Dwi Izdihar Izaz Dek Izaz bin Bapak ben dadi wong sing untung dunya akhirat Allahumma Bismillahirrahmanirrahim larase slendro Mas iki mundingin no. Apa yuk? Niat ingsun ngruwat ngilangi ruwet Sukerto memula Dek Izdihar Izaz bin Bapak Untung lantaran kidung paringane Sunan Kali Jogo donga-donga saking para ki yai nyuwun dumateng Gusti Allah kang maha murah kang maha welas kang maha asih wangowong pankasawan pankatiwang kuning elok kaiping wang widi jagat sabta luka wenang amasesa wenang amasesa tuwa jalma satemiwah Bismillahirrahmanirrahim.
lantaran pangeran kang maringi ijabah, lantaran sangjaning para malaikat, lantaran sangjaning para nabi lan rasul, pangeran kang moho murah, kang moho asih, lantaran wali-wali ini pangeran kang alam dunyo, mapan ning langit ning alam dunyo, nini danyang kaki danyang kang mapan wonten ing Karanglo Jati Barang Brebes. Mugi-mugi sekertanipun Mas Izdihar Izaz bin Bapak Untung miwa Ibu Sri, mugi-mugi memolo rubito sekerto alaili gegawa Banyumili awang-awang gegawa Baratagung mingkari langgeng waras slamet mulya dunya rat saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ono gitu rumaksa ing wengi teko ayo luput ing lara luput pilahi kabeh jim setan datan purun paneluhan tan ana wandi miwa penggawe ala gunane wong luput kene atemahan tirta maning atotan cedhak mring mami dujagana tantu mama pitik tolak pitik tokong tetulan si jabang bayi ngatokake cacing raca sarap sawan pan suminggir si tukung mangungkung rasa tinulak balik margi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jinuksen dening pangeran kang maha murah muasih, lantaran malaikate Allah, lantaran waline Allah, lantaran nabi lan rasul Allah lan Ki Semara Bumi ni Semara Bumi kang lenggay wonten ing tlatah Karanglo Jati Barang Brebes. Mugi-mugi hajatipun Bapak Untung tinampi kanthi sekeca lantaran Allah maring kemurahan masyarakat Karanglo dipun jamin mulya dunya akhirate, bahagia dunya akhirate, selamat dunya akhirate. Dalah keluarga Bapak Untung dan keluarga Dek Izaz dados larengkang soleh, larengkang alim, selamat mulia bahagia dunya akhirat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mas Banjar, aturaken Mas Izaz. Ditungani, diselameti, muga-muga diseranani mulya dunya beja dunya akhirat. Allahumma alamate anak saleku papat ba'dale mu'min anut ing syariat kang ngedihin lisane halus ngendikane kapindo mulyake ing wong tuane sareng-sareng alamate anak saleh iku papan bandane mugi anut syariat kapindo lisane halus ngendikane kapindo mulyake ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaikum ya Rabbi
Kaping telu asing bocah cilik-cilik kok marangan sedulur kegawe becik. Kaping telu asing bocah cilik-cilik kok marangan sedulur kegawe becik. Kaping papat amal anut ilmune dadi tanggung jawab ora gawane. Kaping papat amal anut ilmune dadi tanggung Rasulullah salamun ya Rabbi asyabi wa saking ulama awe pitutur alamate bocah kang dadi sujud. Eko saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi sujud. Moga-moga kita bisa melampaui dunia akhirat karena mobilai. Moga-moga kita bisa melampaui dunia akhirat. Ya Rasulullah salamun ya Rabbi على بعد يجير يا أهينا يا رسول الله سلام عليك يا ربي الأشهاد والصلاة عبد يدي يا wal garami tunggu ibu nggih. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas shalihin. Rabbana hab lana minas shalihin. Allahumma tiqawmi la ya'lamun. Allahumma tiqawmi fa innahum la ya'lamun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa
تقضلنا بها من جميع المجد وتطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها من درجة أعلى الدرجات وتباركنا بها أفضل خير من كل حي وبدل الممات إنك على كل شيء قدير اللهم إنا أسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في العلم وتوبة قبل الموتنا ورحمة عند الموتنا ومغفرة بعد الموتنا اللهم هبنا علينا في سكرات الموتنا ونجاة من النار وعند الحساب التحيات المباركة صلوات طيبة لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والحمد لله ربbil اللهم صل على Muhammad. Terima kasih kami sampaikan beliau Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus Olinuha dari Kabupaten Cilacap.